Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu. Rahayu ingkang sami pinanggih. Nugroho miwah sih wilasaning Gusti mugi tansah kasariro dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng. Sandiwara Kethoprak Wahyu Manggolo. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparang ing dalu menika kulawarga ageng Wahyu Manggolo badhe nyegahaken cariyos pundhutanipun kadang panitia. Ingkang mawi irah-irahan Rongga lawe gugur dumawah perangan minak jinggo leno utawi damar wulan ngeratu. Dalang sarto pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto asisten sutradara katindakan Adimas Beguk Wiyanto. Pangprak katindakan Bapak Suhardi wondene pranata pakliran ingkang dipun tindakan Adimas Suyono Sakonco. Teknis ho dekorasi katindakan Bapak Didik Kabian Turoko Mas Sutarto. Pranoto lampu katindakan Adimas Budiono Mbatak. Pangrenggo Busono katindakan Adimas Agus Wijanarko. Binarung Ungleng Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden ingkang dipun tindakan Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Supariana. Pranoto Gending katindakan Adimas Hadi Prayitno. Wiroswara katindakan Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahisa. Musik campursari katindakan Adimas Ari Semprul. Roko Mas Edi Watono Sarto Adimas Muhammad Jainuri.
Ewondine para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing kraton Majapahit. Juwita Ratu Kencana Wungu ing dalu menika kaparagani Mbak Ayu Sri Pancawati. Patih lo gendir katindakan Bapak Ambeh Wahono. Minak Koncar ing dalu menika kaparagani Roko Mas Andi Prastio. Layang Seto katindakan Adi Mas Beguk Wiyanto. Iwon dini layang kumitir kaparagani Adi Mas Eko Pranoto. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Blambangan. Adipati Minak Jinggo kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Dayun Bapak Etul Kiem katindakan Adi Mas Abi Rojali. Angkat Buto kaparagani Roko Mas Judek Prakoso. Angkut Buto katindakan Adi Mas Abdul Sutopo. Wontene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Nganjak adegan salajengipun wonten ing Kadipaten Tuban. Adipati Rongga Lawe kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto. Mertorogo katindakan Mbak Ayu Sarmiati. Wong Sopati kaparagani Roko Mas Maeso Suseno. Raden Buntar katindakan Adi Mas Saiful Amri. Watangan kaparagane Adi Mas Arifin. Bathara Narada ing dalu menika katindakan Roko Mas Sigit Suparman. Anjasmara kaparagane Nimas Diah Maharani. Waito katindakan Nimas Menik Widyawati. Pundene Puyengan kaparagani Nimas Uut Samanta. Raden Damarwulan ing dalu menika katindakan Adi Mas Bagong Sutrisno. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakan trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendur, Adi Mas Rokim, sarto Bapak Mogol. Mban. Katindakan Mas Arum Somplak, Kabiantu, Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo, namung ngatur sugeng lenggah sarta sugeng pamriksane ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun. Nuwun. Oh.
orang Juwito. Layang Sinto adalah layang Juwito. Inje, kulo sang Juwito orang. Lan sinampen para praji. Sang Juwita Ratu ngopati kepareng matur nanging atur kula dumateng panjenenganipun Sinuwun Ratu Putri Ratu Wayu Kencana Wungu kepareng kula badhe pirembakan kalian unta sumangga car inggih gagang lo gender kados iki jroning piswanan agung Sang Juwita Ratu kekes penggali amargo tinilar soko guru ngejo pahit sing anung-anung kaya dene sindura rejo ing kediri mulai kene kekes lamun to jejeke negara aja nganti menak jinggo ki gawe rusuh munggo pinemumu kepriye cah iki kados ngaten Sang Juwita Ratu Kakang Minakoja panjenengan ampun alit ing penggalih ingin ngraosaken kados ngaten menika mboten cekap Sang Juwita Ratu pribadi mboten kula ugi nderek prihatos dalaran kathah prasaka guru ing sami dados korban Sindurjo saking Kediri boten cekap menika kalebet garwa kula Pintarwati Mintarsari ugi gugur wonten ing medan laga mila kagem betengi negari Majapahit kedahipun diwontenaken pilihan senopati Kanjeng Ratu kepareng kula nyambet dumateng aturipun menak kencang car inggih yen pinemumu perkara buburing para senopati banjur nanakake senopati anyar iki yen kanggo pinemuku kuwi kesuwen car kesuwen kesuwen dasaripun kados pundi kakang amarga yen nanakake kuliah itu ramah cukup sesasi rong sasi mesti ono setahun kira-kira luwe jalanan yang kene wis ono gantine dan wonten negari Majapahit sampun wonten garis pun senopati wis ono gantine lajeng sinten kakang anakku sekarone layang seto layang kumite car layang seto layang kumitir Gatot Kacane Kraton Majapahit otor jan ontor jo lamun to ketemu musuh bebasan manuk Srikatan yang berhalang meletik tanpa sodang mabur tanpa walang meletik tanpa sodang mabur mabur tanpa walang lebuar ora tau bayar Propatir waruh boten bayar. Waruh boten bayar. Ampun salah tampi. Boten bayar niku wonten pendahara.
mbayani. Ah, ngoten niki. Ning sami mbayani. Ana abdine sing mbayani. Enten asistenipun mo. Menika lara Sang Juwita Ratu. Napa ingkang dipunaturaken kaliyan Kanjeng Rama? Perkawis saka guru wonten ing kraton Majapahit menika sami ku. Panjenengan ampun sah patos. Kula sagah dadi rabukipun negari wonten ing kraton Majapahit. Perkawis Murubisma kulumpak amaten Jitos. Napa menika Jitos? Jitos. Tegese Jitos. Siji musuh 100 ku. Siji ne sinten? Layang Seta. Satos. Minak Jinda. Menang pundi Kang Mas? Layang Seta. Rama kowe jar. Kene kok. Ganti kowe. Nggih, mboten namung menika Sang Juwita Ratu Kidara Wungu. Menawi mangkenipun panjenengan pici dhateng kula. Pinangka dadi senopati wonten ing kraton Majapahit. Kelamban tandeng yudha kalian guru Bisma Minak Jinda. Minak Jinda adu dodo kandalan bau kalian kulo. Kode kulo juwata si. Jadi. Kulo pelintir cengi. Tak idak-idak. Sirai. Tak ketaki tak sulit. Jos. Niku kulo. Ojo menewak namang Minak Jinda setunggal. Bebasan jiwu. Jiwu apa? Jiji. Sewu. Siji sapa? Kumitir. Sewu. Minak Jinda. Isih menang sapa? Lolo. Menang kumitir. Minak Jinda suha duti. Niku pawadanipun anak Niko kekalih. Oh. Bebasan maju wonten medan naga ketemu karo Minak Jinda Jitos. Nggih. Siji muso 100. Siji layang. Layang Seta 100 Minak Jinda menang. Nggih. Sing siji jiwu. Jiwu. Siji layang kumitir 1000 Minak Jinda. Nanging sakku kuireng aku ora percaya. Gatotkaca Antareja Majapahit panjenenganipun mboten percaya. Apa sanduran Antareja? Ambles. Sakdene Bathara. Apa sebabe aku kok ora percaya? Lho, sebabe napa? Sebabe Pendak Majapahit ana payo-payo. Ana perang sing gedhe. Aku ora nate weruh irungmu. Panjenenganiku sing cilik. Wah, nginteli kula. Nginteli kula sampean. Cucu yo. Mergo apa? Mergo Minak Jinda kuwi pindane Jawata Katon. Aku ora percaya. Lho. Yen kepengin kowe percaya ta? Dimen aku percaya saiki dijajal. Loh, jajal. Salah. Jajal Gatotkaca Antareja. Pengen jajal kok. Golekno musuh sing jadul. Jadul. Sing jadul. Duk, Ding. Sing penurut. Gluk. Yang perlu ngumpuli Minak Jinda. Minak Jinda. Musuhe mboten sadu-adu. Sinten iki? Panjenengan. Panjenengan. Lah. Ditantang piye? Lho ditantang. Lho ngajak kok. Ngajak. Wong legan kowe ngomonganmu. Ayo ngono, jajar. Tantangino. Tano. Gatotkaca Antareja Majapahit kok. Aja jajal-jajal kowe nantang karo Gatotkaca Antareja Majapahit. Aduh. Mundhak kowe kuwi lawan ta. Ora apa-apa. Dibocine pelor. Senajan kula kewirangan mboten apa-apa. Ditonton prajurit ora isin. Tepoki, tepoki, tepoki. Tepoki. Oh, eh, gimana? Tak abani siji loro telu kudu maju. Oke. Siji loro telu jatuh. Oke. Siji. Siji loro telu maju. Tua musuhnya tua mah. Tua musuhnya tua. Okay.
Nggih, palangkre mo. Nggih, nggih. Palangkre. Palangkre. Palangkre nyate lo mo. Baju mo mesti. Mo. Iki lo mo. Itu wis, Mas. Siji. Loro. Halo. Halo. Masuk mo. Wah. Kuja, kuja. Nggih. Siji. Loro. Halo, baju mo. Thank you.
senajan to dibuak dening Sang Juto Ratu wajib sing njupuk yaku mboten kula ora diapuranmu ning sampean aku wakil ratu nggih nggih ngono mlacang aduh satu-satu siji-siji walas mongete senengane gedhe tiwong Don. Telepon dijuane mo. Balik mo, balik mo. Ngeten lho. Terusane iki kuwi. Oke, cepet ngeten mo. Cilik-cilik banget. Ana. Tau gehir. Wis genah isine nawah lho. Kanggo ngresi yuto jenenge apa e? Sikat to. Dados kados naten iku anak Ndika. Heh. Majapahit iku negari ngagem. Kebake kasusastran, gedunge kasusilan. Iya. Menawi cacakanipun seta komiter kados naten, kalamu dikethani negari lho, kok ya ing semaken to. Iya. Cupi. Angkat buta lan angkut buta. Iki tamu. Tamu kudu disubya-subya. Ngelamar kowe pindane wong jaluk ya diwenehi jan diwenehi iki mboten napa-napa kok malah ditempile deres lho kaya ngono kuwi luput yen aku seneng mergo tanpa diperintah didhawuhi wis ngerti tumindake dhewe-dhewe ngoten nggih monggo perkawis menika ya tunggak jati ora ngerti tunggak paru aku mboten melu-melu ora melu-melu ora apa-apa kan Prajurit? Ye! Rewang ana putraku layang seta layang kumitir tandhing angkat buta larang buta. Monggo. Ayo buta. Monggo. Eh, mikir. Sang Juwita Ratu Kencana Wungu nampik lan panglamare nurubismu minak jingga mulo kanthi kuwi aja nganti wedi kamilan semepatake kabeh pro prajurit siagake wingi-wingi nggih wekan kapiji siap kabeh pro prajurit ngecak perang oleh keraton Majapahit mesti dawuh kanjeng rotam temu siogo makaryo mesti senjata lumaksana magita kita tanjo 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 kabeh kudu disiagake aja nganti pojok kacecek
Yeah!
Ya, biar masuk deh. Lah, kamu lagi cekat deh,
Thank you.
Jago nih, Cek. Benar.
mojo baik dan kalau tak ada ngerti bali orang negara mojo kok bacot yang gawat di kerana mojo baik hei mokor bali ono sarate opo pintu poli nyanca aku kan muka sih di aku dil bali wow Oh.
Masuk. Monggo.